iku urup panglimbang lima menit kapedek soakajil Lukas bab teluras ayat siji tekan ayat sanggo urip urup tegese urip kudu maididahi utawa migunani yo migunani kanggo diri pribadi yo migunani pepado manungsa nanging yo luwih-luwih migunani kanggo pepado titaining Allah kaya dene geni ri kala murub darbi maneka warna mumpangat kayata madangi ngangetake ngrinsengake matengake ngobahake nguripake enggo ngobarake mengkono mau urip kang urup urip kang ora urup alias mlempem mejen utawa mblebes, ora beda karo kemladian kang isane amung ajak sempal wai, utawa kaya eri kemarung kang isane amung nocok lannimbulake sang soroai. Memper karo bebasan ing cecolo, Di iki Gusti Yesus meddake pasemon bab wit anjir kang ora metokake awoh. Kamangka wit mauwu kaluberran kabecan saka wong kang kagungan kebon, Diwenehi papan kanggo manggon, urip lan cadong pangan. saja wit anjir iki kalebu jinis wit kang ora ngerti atur panwun marang kang mene ipp ing mangsane awo wit anjir iki ora gelem awo iku tege sih dheweke amung nyesep nyesep lan nyeep panguripan sokolian ora gelem mene pametu minangka sembulih sumbang sih sarto mumpang Ing ndi sing jenenge wong nanam mono mbuh akeh nggo sithik mesti ngarepake anane asil kang bisa dipek mumpangati Mula rikala weruh menawa wit anjir iki majer kang duwe lemah pagebonan gelo Lah wong wit anggur sing ditandur ing lemah kang luwih cengkar wae nuhake woh kang gembel-gembel Lah si anjir sing mapan ing lemah loh lan subur kok malah ora metu iki amung gawe rugi wae kang duwi kebon banjur rasa-rasan kepingin negor wit anjir kang ora maé daimau krungu rasanan mau juru karya kang kaji bangrumat kebon ngaturi pamrayoga mengkene ten menawi wonten danganing penggalih mbok sampun dipuntego rumiyin wit anjir menika kula badhe kupyung ngrimat kanthi langkung sae manawi sampun kula kupiaken mangkaten prayoto makso taksih mboten asil sumangga kersa poro sutresno PLM kinasih soko waosan dina iki sak ora-orane bisa kadudut rong piulang wigati sepisan manungsa tansah antuk sih kanugrahan dalem Gusti Allah kang matumpa-tumpa maluber-luber tan kinira pangajine Mulo, manungso kudu tansah ngunjuk ake atur panuun bering ka becian dalem mau. Kapindhu, unjuk atur panuwun iki ka peratela sikap, gagasan, tetembungan, uga tindak tanduk kang maedai. Manungsa kang tansah nompolan kerasa ake sehkan ugeran dalem, kudu gelem kelintir ake ka marang pepodok. ing ngendali sipat luduk kemaruk nglompokake apa wae kanggo diri pribadi banjur gelem mulung migatekake pepado kanthi asung pangenteng-enteng mujudake cara prayoga ngayati sabdo dalem dina iki dadi para sedulur dudu amung abang-abang lambi wae alias mung kandeg ing donga saiki ayo podo munjuk. Kunjungan sematalem ing romo soyang putra tuwin yang roh suci. Amin. Alamu ambak welas, kawula muji sembah nuwun abdi to yasih nugraha dalem. Kabyan tuwa kawula ngendhaleni mepes sikap murka luduk kemaruk trongoh ngangah-ngah. Duh Gusti, amrih kawulo saged atus sambung asto welas asih dalem. Amin. Kunjungan sematalem yang romo soyang putra tuwin yang roh suci. Amin.